Ugi katoroki dalang saramati bergarek ingkang puji badhe ngasta dalangan iklan siang campur bentuk napa pirsani niki Pak? Nggih kula ningali kene Jenggo semak iki kali leluhur kula saramati nggih nanu ugi kawuningan para pamirsa para miyarsa bilih Mbak Rizky menika lomba sinden juara 2 tingkat nasional lebih kemawon kawuningi Juara 2 tingkat nasional itu skalane wong pirang-pirang wae ya. Berarti pun swantenipun pun ablas ngoten Mas Gitu. Nggih. Iki basa 14 kok lagi ana kok swanten ablas. Niku pulang ngoten nggih. Pulang. Pulang kok ablas itu. Sapoke bar manten anyar menika. Ora kanten anyar wis dadak siji kanten anyar. Oh. Garing ngawur. Oh. Seru kok salah.
Sampun katur udan bumi rumangsa kuwi nggih lagu-lagu sami kuatah sangat Nggih, Pak. Meh bendinten wonten lagu ae tinggal. leres Namanya mon lelagon. nggih Beda kali tembang. Bedane, Mbah. Tembang iki tembung sing mawa perlambang. Padane sempat dombo kali nyuwun lepat dadi kabeh iki jeneng kula kowe aja lali tembung sing mawa perlambang kula jero ning nggon rasa rumangsa ku jero ulangane simbah dhisik ngono kuwi Tembang-tembang kene ku mengko pitutur. wah tenan oh iya pitutur apa mengko ini kok Ngajar biasa. Wah, Pak Dek, katakan jumene Pak Dek. Iki ora siji wong tuwa. Heeh. Pindho gurune awake dhewe. Ya Pak Dek, Bang. Ajak gelut. Yo ojo kok. kowe iki ora ngerti kok Ora ngerti kok teko kene. tapi sing kowe ngajak durung tak arep apa gedhe awakmu Nggih. Oh. aku ki juara USB Laptop ya lho. Ngawur arep nyimpen lagu kok. kabel data kae lho sing nang nggon TV MMI ngono barang kae aku yo zaman perjuangan ki aku dikeroyok londo 6 Sampean menang. belum padahal landane melayu Sepi kan sampean. ayo londone cilik-cilik soalnya Aku yo tau Apa? mateni londo papat. Ka iso lho. Ka iso. Ora tak pateni kok aku men. kami ngono kuwi yo wis kacang yang kok benda kantungan geger mlebu ning surat kabar mlebu TV. Wong siji dikeroyok 11. Wih. Menang sing siji. Aku melu sing ngeroyok soalé dadi ya menang ning 11. Nggih, pun atur niki mau. Pak Bambang menika nggih remen bangsa lagon klasik. Nggih. Lagi tangis asik peperangan jadi caosi. Wah, Pak. Asik. Pak Bambang iki anggere Isu-isuan ngeten iki kaya luwih nyamlang makane. Upamane napa Mas kalau kok? Kayak kaya ulang Sikap nyaman. Nambah. Sing nyamat, ngerti Pak Dek. Kowe mbok omong dhewe kok beci-beci. Lah kowe mau lho nek Rizky bawa mau sing kerja Apa? jadi tombo mau mau Mbak Marwoto jadi obo Kowe fitnah. kepitnah Napa anu sing muni dhewe sing kali muni rindik go ngadu. Sapa kang sing daturi aku? ayo Tidak wae. kita Napa anu kembangane klasik napa Mas Pedro? Apa? Enten apa? Gading dinding enten lho. Gading dinding. Iki klasik kok. Klasik. Bener ngono. Niki wonten sing ngersake ujak jeruk Ah, jawab iki. Sak Mawon mawon. seger niki klasik niki. Nasib ning seger. Dipun dalani duet Rinuku Ki Dalang Sarmadi kalian Mbak Dita Ipati. Wah, nggih sampun jari-jari kok mau. Piye? Kula pas leren kan ngenten wiki Pak Sarmadi lho. Ngendi kok? Aku ora ketang siji monggo ya tak bawa ke tampil. Enggak, Mas Sarmadi. Iya. Malah ngomong karo aku, piye Pak De? Kok kula sarang ngetan sini tampil, mumpung kula sakit kepengin nembang aja. Malah biasa seneng nembang. Ayo sampeyan ayo. Maka Mas Armadi jumlah dhewe wah cis jan. Ketoke kok yang Wah. Gendek waduh.
Bapak ora sama. Aku lho kuwi kok. Pak Anom kok sasake bareng. Iya, aku mau piye nek Semar lah ya ngono ta. Gegek kenapa piye? Ayo tuwek. Langganane Bagong. Ayo. Men kan. Ya. Anu. Ya Pak Sal. Beduk grandang ngentang Anu. mbok netoletakan dani Pasar mandi. Dalam Jadi makanipun apa? pun gawe Sri Mulih Romo. Oh, Iya, dari Markus, beri dari Markus. Oh, dereng masyhur. Iya. Dia beti peto mesake. Iya. Nang mulai. Wis Iya. mulai. Wah, nek ngeten metu anu metu kucing Candrawala asu benyang belang benyang. Asune kesana mriki kok. Ora iki. Mangan iki. Gede. Ah, bisa mampir di jalan. Di streaming tau nggih? Kok. Streaming insyaallah. Nah, TikTok Alfian. Nek pulsane isih. monggo. Oh, kang mbok panggangi Sunung kula Romo. Oh iya. Kok tapi tangan kekali. Pasar nanti. Dalam nomor Makam itu sebenarnya. Terus, Tapi mantannya sebenarnya. menika diajeng Dita Inwatul. Dita Intawati. Saya pun dibeli dong. Kita Banyuwangi Oh, teking Banyuwangi. Kaya ini kejepit apa? Jenengan ora ngresani lho. Mas Sarmadi nembang mikir telu digawa kabeh. Kayak nganggo jarik kaya kulon. Ya niku taplak kok. Ora orang terus alhamdulillah. Nek menurut wonten ing Iya. Kalau apa bergaya anu seneng. nek lak ngeyel. Bumbune kuwi apa? Lambak uyah kula grasi Ibaratnya joget di Mas Petro. jeruk bali Asale
Rujak jeruk pangan bengi ya enak pangan isi ya seger dasar garapane abdi. amin Nggih, kita sanget ae. nggih Sanggo tombo ngantuk para pamirsa ing tasih paling lenggah. nggih gerakan Tasih katang kula lan ugi ingkang streaming menika jan maewu Pak Dimanoto. Mau siji iki tak tek aku siji lho. Napa? Sore mau ki wis 2000. Nggih. Aku satu stasiun. Satu channel. Wis 2000. Iku mau mongko papat. Nggih. Mongko aku sore mau. Padahal petang channel ping 2000 wis 8.000 orang Malam sing ini. menyaksikan. Malam ini. Nggih, saestu. Sesuk saya oke. Saya Bentar iki. Ana streaming kan terus oh nggih Tasih dipun saged dipirsani. laras nggih jejak di Blitar itu. Jejak digital. nek ini ku Mas Petro Mas Marwoto ada positifnya dan negatifnya nek tak gen streaming niku apa wayang lumantar apa gak jenenge nek nggon anu YouTube. Nah, kalau mongso niku sok enten dipenggal-penggal sing disetel mung nggen goro-goro tok. Nggih, kata Pak Niko. Lah, sing ora ngerti dikira wayang iki ngono kuwi. Monggo niku tukaran lagi. Lah nggih. Oh, wayang iki jebul mek papat kuwi, ngoten nggih. Dados anu menurut mripate Petro niki esanipun sampun kathah wayang sing ilang niku, jejeran wayang sing ilang. Menapa malih debat sing rame nika nggih? Nggih, ana sawise anu. Kados to jejer pesenten ning nek gapuran wis ora enek. Nggih, niku. Pasé koso ke dagelane to. Anjur wis ditokke meneh. Wingi wis ngoten niku. Lah ini ya dari Oh, nanti kalau kula pun tahu, kula pas ini ngali. Nek pun tahu betul. Wis meneh. Apa gawe piye? Kene mikir nganti sukses. dari delok iki delalak ya mong. Terus ora dikakak. Oh nggih. Sing penting ada ditangkap selesai. Ngoten mawon. Pokoke ya kalau masane Pak Di Bapak iso kan mun papen dhewe aku. Oh nggih. Nek perlu sedhi ae tak eling-eling kabeh Pak Di. Nggih. Dong, iki ana sing ngesake lali janjine le. Kono. Bakal sing ndi lho iki? Bakal wayang Bakal sing endi? Oh iya. Bakal wayang golek. Oh iya, karo bakal jelembung. Iki jelembung. bangsa ngono kuwi aku Mbak Niken kae. Oh. Sing Bagong Manut kasusnya ora Bagong Jolembung kok. Sapa? Kan Bagong Gemblung. Berarti itu kowe. Tenang wae. Nek kowe iku ora gemblung ning edan. Saya parah. penting urip.
Urip nek setruk gelem kowe. Setor malah GS. Ya nek pancen wis gelem ya syukur es to. Wis setruk loro gula. Malah bablas. Maka Ayo, kan menika. Ayo. Gendur tiken. Lali janjine. Monggo. Elak tenan. Wis soleh apa duet? Apa duet? Sulis. Soleh. Nggih. Cara BRI wis saged. Apa BRI iki apa? Kur. Ya, kita tahu bagi. Sing dibeli pakai itu kombinasi ning. Ora metu-metu anu Tur. kur. Bapak kan tadi kan foto jadi. Ayo, lali janjine, Pak niki. Iya. Bagong iki joget ta kok ora ketak-ketuk joget terus kan mau. Lah aku ora ketok kok. Kowe padhe buri. Ya nek cedak aku ning wong ngene joget-joget ora Kok ngatur dalang mangsamu. Wong aku ning ngarepe dalane kono wae. Adik-adik jebok ngono lho. kok dikira mejijer. Ya, lali janjine. Monggo. Hey!
lali janjine. Janji. Menawi pirsa niyasa sinten menika? Mas Pedro, Mas Wei, lalu janjine ya sangsel Mas. Kirang ngertos Mas. Oh nggih. Mas Enom nih. NNN. Nggih. Nggih, nggih. Ora iki NN Sampai nemu tegese NN apa? no nine. Ingkang kula midhangaken dawuhipun Iriyasa asmanipun S Harsono. Oh, asri. Oh, apa kae? Dewe meneng ae. Oh nggih. Mas Harsono. Coplek iki Pak. Wah iya. Aku rek pengen ngenteni yasane si Buli Gelegeri apa ngono. Napa? Buli Gelegeri yasane ya sapa ngono. Biasa rata. Ceritan si busuk. Nggih. Mau neng omahku nggawa calone waduh iki yasane apa kuwi. Batane per anu. Apa bagi turunan? Nggih. Jujur wah. Iki jan ji tenan ya. Lho bisa dhuwur. Nggih. Lah kok bendara sini. Jadi dulu aku jajal. Nek kula ngertosi dhewe Mas Bayu. Piye? Di dalu kula ngertosi dhewe. Nang endi? Bocah cendek nang etan arep sarapan soto ngerti aku badang. Yo lah. Ora iki sing nang omahku kuwi. Oh, wis. Ya syukur aku melu nandungake muga-muga aja susu kok tak minggat neh. Wong wingi ge sampun pamer kok niku mau. Lek, awar prabi tenan, manukku payu. Ngomong ngono kuwi. Heeh. Ya aja kuwatir, pokoke nek sida rabi, tenangno atimu. Piye Pak De? Aku sing galak. Wah, elak. Terus kok lakon apa? Sak ketekele. Aku mesti lakon kok ngomong kaya ya. Maka sing dijak nang kerten iki banci. Wah, aku lu kenane bakong itu sasak iki. Ngawur wong banci sing goncenge sing iki kok. Nggih, pun diaturke lali janjine. Terus pokoknya enten kesakian apa niki mumpung isih enten wektu nih. Bisa jare tak diken mumpung ketemu nanti. Oh, niki wonten sing ngersake Inter Sumiler nek niki. Oh, Nggih, mangga. Petro meneng wae rasamu ni labi iki. Ya sing ra tekoe lambemu kok sing salahke Petro. Gak coba Petro ono lho lagune. Apa Layang kanginan. Aja dirubah karo lagune. ya Dek, kita milir. Ah, iya. Oh, kenyak bakor nih ya. Iki gerakannya Mas Manda nggih. Ya aja. Kalau Arab ya. Kayak mana ya toh? Mati lah kan. Ayo mana ya tak mati ya. Ya seben. Nanda Salindri. Wih, warna wih. Hari itu, wih, warna sesuk ditulis nih kan WA wih, Nanda Salindro. Aja ngenayangin surga lho. Tembungmu Nanda Salindri. Kok nek tekan omah edan yang tanggung jawab. Oh, dari kali tekan rumah wis edan. Ya, Nanti kalau ditimpung ya. nggih. Arep duit kok piye kan karo Nanda? Ya, tak apa ya. Oh iya. Saya dari duit. Boten Pak, mungkin kula samar nek Nanda diujet. Ora apa. Tapi nek Nanda sing diujet ora apa-apa ya. Lah apa? Sebenarnya dirimu gak diucap kok. Doa penting kok. Sing sabar. Sing sabar ya. Duit kulites badak. Malah ya, Malah Ngono, Pak. Masa kowe duet karo Duet karo Nanda. Kudu dihujat. Melarang hujat. Ah iya. Aku sing ngujuk Sing menghujat. sing awake menghujat sampean. Aku tak sabarke ning grupku. Grup saiki. Ora. Gawe ada grup apa? Grup YouTuber. Iya. Aku ku YouTuber. channel apa sampean? Ayo bendina ndelok YouTube kan jenenge YouTuber. Channel sih. Grup iki jenenge apa ya? Apa? Grup pelawak anggur. Kok anggur? Orang tua. Ya.
Ya, kita resmilen. Kita resmilen. Ya lah, ya lah. Masih sampun Mas. Ye, sampun diaturke kita resmilen. Pripun Pak Dewata elak ta? Adik kula niki kan serba bisa. nggih. Lagi ngulun truk. Anjir lah.